Oh, jalannya masih rusak. Kalem saja, kalem saja. Wow, wow. Adem. Aduh, kimcil ke Polen tok iki sini. Oh, kimcil ke Polen. Parkirnya mangebu. Ora oleh bedae kon parkir. Hah? Bedae kon parkir. Wow, sekarang rame. Dulu nggak serame ini loh ya. Cus. Isu Tony. Gorek ngeton. Yo. Sip. Aku dia mana tahu dorono nir. Kata dhuwur lho. Udah ngono tok. Aku wis tau rene kok dhisik gak rame ngene iki lho. Dhisik sok palek lho aku mrene. Bulan telu wingi. Ye. Wis ana jarane saiki.